Orang gue piye sapa to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, Tik. Gini Mas mantep niku saking kekerpen bayangan Tik. Nggih. Sing delok mboten enten biajir dadak nusuli kula. Dadak marani siji-siji dorane ngomah tanjir. Mong asal tiyang sekawan lejak sareng mlaku kok Tik. Mboten ten kendaraan kok. Pripun niki rak mboten angsal ditingali tiang to Mas amargi dilarang sing mayangi Kanjeng Gusti apa piye lho wayangan kaya ngene kok dadak nusuli lho malah njeng mang dhisik niki kula rampung dhisik kula lanjut kula melu kula ngoten napa sumuk to Mas Yoko oh mlaku mubeng nusuli wong delok ora sumuk nu golek penonton nu saking lek lo dadek-dadek iki penyang dalem iki entek dadi ngoten kok. Entek kula susuli dora. Nggih nyuwun pangapunten Mas Yoko pancen suwe mboten mayang suwe mboten nyekel wayang niku wis jan. Saestu. Rekoso tenan Mas Yoko nggih. Mayang lu jebul angel Dik. Angel saestu. Ampun mulai kok mayang dadi kepala rumah tangga mung ngopeni anak bojo men rekoso ampun ben iki ngladeni wong pirang-pirang. Napa nggih? Lah ora ngerti nek iki. Gusti Benawa nu mung gawa gawan loro. Pelaten kali penggender. Mung beto dole kali kangmu. Wah, jan pun saya studi. Report Mas Yoko. Pun derek bingah dini konco-konco pengrawit dalang ini saat ini wis kaya pernah buhe Pak Mantep Pak Anom tadi siji nih ning saya itu Mas Yoko pun bunang ini pun Pak Kayat bunang penerus aja pripun kirang nopo Pak Kayat ya pun komplit taturan dapurmu ki panu kok taturan ini Das menithi wonten dawuh. Mboten Mas Yoko. Nggih. Nggih pripun iki ngeten iki? Kanca-kanca dalang iki tesih dadi siji, tesih manunggal. Mbuh piye carane wong nyatane padhasukan niku saben poso ya iso nganake wayangan. Leres sampun 17 taun to, Dik. 17 taun Mas Yoko. 17 taun no, ya ora tegese ora. Ora setitik. Nggih ora sedilo. Ora sedilo nggih leres. Wis menggalang persatuan dan kesatuan 17 tahun. Awake dhewe pun sak jiwa kok Mas Yoko. Nggih leres. Angel dipisahke. Nggih. Mergo budale awake dhewe niku kanthi rasa tresna, ikhlas diri, mboten enten rasa peksan. Dados nggih nunggak semi kalian dalang sepur mien to. Pripun? Dalang setunggalan setunggalipun no wirangmu ya wirangku oh, matimu ya matiku oh ngaten nggih rumiyin nek dalang rumiyin nggih nggih sakmenika nggih ngaten ngaten nggih muga-muga nularoten pada suka nggih Mas Yoko nggih nggih ngaten niku aduh jan wis menika gamelan ageme Pak Mantep nggih ageme Pak Mantep sound system kagungane Mas Mantep sing nyaiske daran iki saking kalih Mas Mantep kancane do njepupung teng omah micek meso Mas Mantep ya ning wong nanggap lho nggih nggih niku semo adil sing mau kuwasa to Mas ulang tahun PDI to Mas lah nggih yo po Mas Mantep wis dadi dalang wis pedang Mas sing pian mayan ping selawi men pun entri ya Mas Mbak ya, kopeng selawe, selawe ewu. Malah kopeng selawe. Lah rezeki ini Mas Mantep sing didumki kanca-kanca. Nggih. Termasuk Bang Jateng. Nggih. Niku ora hasil. Nggih. Jerih payahnya Mas Mantep didumki kanca-kanca. Nggih. Nggih. Sing penting Jai Mirah ya Mas Mantep. Nggih. Delalah niki kanca-kanca tak delok aja yo bening-bening. Nggih, Dik. Bening-bening wis si rumangsa ditukan pulsa. Ya. Mulane ngeten Mas Yoko. Nggih. Kekuatane donga niku nek disengkuyung dening wong akeh. Nggih, leres. Nek padhasukan niku piyayi-piyayine utawa personil-personil niku ikhlas. Nggih. Mas Anom niku dadi patokan. Mergo nika ya haji. Nggih. Penguasaan kawruh agama niku
dungane wong swidak. Niku padha karo malaikat siji niku miturut Mas Ano. 40 kok. 40. Eh? 40. Lho, Klaten swidak niku. Klaten swidak iki kosek to kok iso ora padha ki pripun niku? Lah nggih nek ngono Klaten iki nek goneng Solo itu karo tengah malaikat ngoten. Gitu, ini karo tengah malaikat. Nggih to, Dik? Nggih. Klaten swidak Solo mung 40 diturah 20 nek goneng Solo. Nggih. Niku iki jan. Unen-unene nek tiyang Jawa niku nek nglakoni ya 40 dina, ora nek kok swidak. Nek upamane 100 ya 100 dina. Nggih. Patokane ora ana sing swidak, dados mbok menawi panjenengan ning namung kangge Banyol mawon ora apa-apa. Nggih, men lucu. Nggih. Mas Mantep niku ternyata dadi dalang hebat ya ora mokal. Sebab e? Ya, Mas Mantepmu ternyata murite Kinarto Sabdo tur penjane ya mengagung-agungkan. Swargi Kinarto Sabdo. Aku laturi mirsani ngiwo te. Nggih. Fotonipun Kinarto Sabdo. Oh nggih. Ngaglah wonten Pak Gendon rumiyin ketua ST anu PKJT. PKJT. Oh, Pak Gendon. PKJT. Rektor apa apa Dek biyen? Rektor rektor zaman apa Dek? ASKI. Niku zaman nggih. Semonten dereng rektor Mas, ketoke direktur. Ketua. Nggih, ketua. Jeng ben insyaallah kanca kula dhewe Dr. Sugeng kula anu dados rektor enten isi dimuga Allah tansah ijabahi. Amin, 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 amin. Panjenengan kula tetepke ngumpul pun ngadep Pak Ganjar kok. Hubungane napa? Nen? Hubungane napa kali gubernur? Apa? Wah, tembling dasmu ya. Ngarani Pak Ganjar kok bakul ban. Bakul panek dapurmu. Jangan cak itu di konco-konco muga-muga itu sahabat pandungane ingin mau kuas pinaringan lho nek mau kuas buatan paring dungo Mas lah paring ganjaran. Oh ganjaran nggih. Oh tadi mau diperdil-perdil nggih ngoten nek dungo niku bagian iki kae bagian nggih Gusti Allah niku mboten ndungake Gusti Allah niku maring ganjaran nggih nek dungo niku kados awake dhewe kiai ustaz lan ngeten Mas Mantep niki ternyata Kanjeng Pangeran Dr. Sugeng Nugroho ya kagungan kersa nggih to Gusti nggih boyongan boyong mantu nggih dados ngunduh mantu Mas Bayu ngunduh mantu benjing tanggal gangsal Juni. Yo, milih dina men sasine sasi apik kok. Kanca-kanca dalang iki aku mung sadar mung ngelingke lho, merga kanca dalang iki wis ketrawur gojek soal aliran nyumbang lho. Oh di sumbangane dek isi jiae. Men kita oke nggih Mas ya kok nggih. Nggih. Heeh. 20. Ya jaman sakniki ya ora eneng Mas Yoko nyumbang kok 20. Oh, lah nggih. Lah niki Mbak Rosiati yo badhe kagungan kersa. Lah nggih. Mas Tiono. Kagungan kersa yo mantu tanggal Agustus. Tanggal 8 Agustus. Nggih. Menika presiden senior nggih Mas. Seniore para presiden. Nggih. Mbak Rosiati niku wah ampun mboten umum. Biyen jaman hebat-hebate sakniki yo isih hebat nggih. Wah, tangga kula niku sinden arep apik kaya ngopo ngrok radio mbok de Arjono. Ah, apik Rosiati. Tengen radio mesti ngoten. Ya tunggale si Iman Ngedi niku. Nggih. Sing mayang Pak Narto men apik Dalang Susanto. Moko Pak Narto Sabdo. Niku teng jopo? Nggih Pak Narto niku anjrahe ingkang puspita ning rum manteng jopo. Apik Dalang Susanto wedi. Wah nek Klaten niku kok. Lah Kasim niku duwe penonton wong edan wedok jenenge Ngatemi. Wah nek kali Kasim pun gayenge nginguk kenging simpingan ngenten iki te. Nggih. Nginguk walah Sim turah 200 lu bengak-bengok. Saestu. Niku ngewoke diwangsuli wong edan. Ora diwangsuli nglanjelke. Saestu. Niku saestu nggih Mas Joko nggih. Saestu Kasim ngenten ngoten kok. Nggih niku suka dukane wong dalang kados ngaten niku. Nggih ngoten niku. Dasene nginguk kalih anu bengok.
walah sem turar wongatus belum pengabung kasem gak menang mawon bang turaya asli mung satu saya nih wes di wongatus ke yes matur nuwun wah nuwun ini Broto Yudho mas matur saes tuh pripun Broto Yudho mas kok gue kasem paling ngatem ini ku nggih Warku doro warku dere bojone ngatemi. Anggere muni dursasana wadan-wadanen kali warku doro. Warku doro. Ampun. Jan pun gayenge mboten ilang nggih. Oh gayeng pun. Nggih. Napa enten dalang wadan-wadanen men kwale niku. Pripun niku? Mboten mas gaib napa enten. Lah sing anak wong picak niku rak dursasana. Nggih. Werku darane anake wong tengeng nggih. Tanpa gamelan niku perang godo. Dursasana nggih. Beto godo werku darane nggih, beto godo. Niku lumrahe nek dalang Klaten ngoten. Nggih. Anggapun cek ayo kotiban gataku cek ngoten nggih. Dursasane muni. Werku daro werku dere anake man pandu tengeng cangkeme uyah-uyahan sampah. Lah kok dursasane matani ku alik. Dursasa werku daro anake wong picak cangkeme sing picak niku mongko panen dursasana dhewe. Lah gumunku lho werku darane iki lho. Wong kirae sing madani kleru kok ya tetep ngoyak niku lho. Mergo sing latihan ya pirang-pirang dina. Sing latihan uyah-uyahan pun pun dangu. Wow, Mas Gaib niku tenan. Terus Pak Disenden niku bapaknya dalange rak linggih teng buran kotak niku. Nggih. Nggih, madhep wong delok ngikuti kotak ngeten. Walah, ep didelok jali kok turun muril. Niku saestu nih. Wah. Wah. Kula Mas Jali Mas Gesti. Ini ku pade senden madep tengen wong delok. Nggih. Kayange dereng lekas lagi tabuhan sore niku. Mas Dali ngoten. Lho kuwi sesuk sing wayang awan sing dituding pade senden niku. Nggih. Mergo pade senden niku awane sesuk niku ajeng rewat. Lah sing wayang pade senden nama Dali lho, sing wayang awan sesuk kuwi sing dituding pade senden. Wah, wayangane apik Murdianom Surata. Pade senden niku umure pun 115 muride Anom Surata tenan mas gaib niku kebak lelucon kok dik la nggih ta wong mayang pun dandan dadi men terus ngingok ngeten iki tekan kula kok ya kok tenan mas Darman wis mulih apa urung ngoten iki mergo nek Mas Darman urung mulih mriku ki urung wani mayang niku ngendeni sak mulih Mas Darman aku lanjut marani Mas Darman Mas pian kondur wayange kajenge lekas Mas gawe wedi alinjiran mantuk Mas Darman kok Mas gawe niku mayang aneh kok Dik nggone kapin sing mayang elek nggih sing delok kokehan sing mayang yo elek. Angel kok tangguhe Mas Gaib niku angel. Wah, jan. Bon. Panten dalang-dalang biyen niku sing kula ngertosi nggih Mas Yoko nggih. Nggih. Nalika ringgitan wonten dalemipun Mas Mantem nggih Mas Ana menawi sok rebu legen kaliyan selo-selo legen nika. Nggih. Nika guyone kanca-kanca dalang sing kala rumiyin nika luar biasa nggih Mas Yoko. Lho, nggih. Semu-semu lucu-lucu. Wah, nek teng Bundaran riyen pasarane Manjali niku. Pripun Mas Yoko? Sing sakniki sing bajutke Kasim niku. Nggih. Nek Surono wah wong delok niku, Dik. Mas Kasim niku sing bonang niki? Nggih. Nggih. Kasim Purwawasita niku bajutke Suran Bundaran niku. Nggih. Pokoke Manjali ya gantos Kasim. Wah, Manjali teng Bundaran niku penggemare kathah pasarane pun dadi. Bundaran niku celak ngene panjenengan niku. Kidul kula niku. Oh nggih, nggih bener. Manjali niku agek janturan sapa to? Ngoten iki lho. Nggih. Wah wong ndelok mun dedes sapa Pak? Sapa Pak? Sapa Pak? Nek dalang biasa janturan nek mesti ngoten. Nggih. Sapa to ingkang ngoten iki lho. Nggih. Sapa to ingkang jumeneng nate negari Ngastina? Ngoten mesti lumrah jan. Wah wong ndelok mun
sopo pak bodohan dedes tenan deh. Wah manjali ini muni warkudara mas kroyok bumo ini ngobat abit ke wayang ngantos dereng sempal dereng wes mon nganti. Wah, sempal mas ya? Wah pun saking mempeng ya. Gamelane sampah manjali golek wayang boten temu kula ngantek ngadek kabeh do ngadek nyedak niku. Ana terus. Kula mengke gek kalu mas, kalu matamu. Paneng wayang kok kalu. Saking mempeng iki. Niki anu iki istimewa sekali. Nggih. Dengan rapuhnya Mbak Rusyati. Mila niki dimanfaatke. Nggih. Nek ya aja kutut manggung ning Mbak Rusyati niku napa-napa menapik kok. Nggih. Setunggal lagu mawon nggih Mas ya kok nggih. Nggih. Amargi menika mangke kajawi wekdalipun terbatas. Nggih. Ugi kanca-kanca mangke paling boten wonten kalih menapa dos pun nglajengaken kersanipun Waradin. Nggih. Kersane ngrasake suwe ora mayangnya aku ya tak kepengin baru aku genten arep modho genten. Sinden niku anu wedi, soalten to cakepan sing kemlambi Mas mantep. Pripun niku? Nggih anu kaya dene wis sing kemlambi niku mesti enten. Yo Mas niku enten. Enten sinden iki nggani apa ngendi to kaya? Mbawan. Niku mesti kaya ngopo? Mesti ngoten niku. Nggih. Kemropok kula didoi tenan, Mas. Kula kaya ngene iki lho raden. Dek, nggih. Saking kula jengkel kowe curi kamu koyak kaya ngopo wae bocah kula parani kula kaya ngene kula iku cakepane liyane kaya ngopo wis reneng neh ya tenan taun pun kemlambe kok Dik pun kemlambe nika sidene Mas Darma sing sakecap mingset nggih yo Mas alian gon ramane dhewe alian gon niku enten Dik. Wadak tekan man Bali mundur meleh kok. Saking enten sinden niku bendanane dhewe-dhewe. Enten sing nek sinden niku mesti kalih kuping, gojake kuping wadak kupinge abing.